Ta tuman jeng ing swarga limo kenganeng desa wiji kebo alas kang bisa rasan matur ning Nabi Yakub puni yo. Ana ring desa alas malam ana kewan kebo kang rasan kaya menungsa wis iku kang aran dadi adiam kepo apo koya Romati.
kopo, siang makan nasi kalau malam minum kopi. Sopo biain milu takon arani sot kopo goyang. Sopo biain milu takon arani sot kopo goyang. Eman eman ya cupaman ya rois acu kelendi. Eman eman ya cupaman ya rois ya dupa ya rawes acu kelendi. Para penonton jangan masuk ke kalangan ya. Terima kasih. Sekali lagi para penonton, ya, kita tetap jaga jarak, protokol kesehatan, pakai masker, ya. Penonton, pakai maskernya.
Thank you.
Thank you.